Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Limang waktu sholat ing wong Isya subuh duhur asar lan maghrib iku aja kang sikantung awet bakal den priksa sing prayuga bapake salat ibune salat anake salat sak keluarga salat kabeh ayo padha dilakoni kanthi khusyuk senajan abot sawetara bakal tentrem lahir batin. Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa ghfir lana ma maqo ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa ghfir lana ma maqo ya wasi'al karami. Ayo padha salat kanggo sangu ning akhirat 17 rakaat dina wengi aja kendhat yen cecek salate bakal cecek agamane yen ninggal salate bakal rubuh agamane. Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana wa ghfir lana ma maqo ya wasi'al karami. Wis nyata
salat jaga agama wis nyata salat kuncine suwarga muslimin muslimat kakung putri enom lan tuwa nyawa sing naraga aja ninggal salat lima ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami su'tina kiamat kabeh amal dihisab salat dadi kunci pitakonan nomor siji yen becik salate dianggep becik kabeh amale yen rusak salate dianggep rusak kabeh amale ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami